An Anas bin Malik, saka Anas bin Malik, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, saka sahabat Anas, saka kanjeng Nabi, annahu satemene kanjeng Nabi kala dawuh, man utawi sapa-sapane wong solang lamun nglakoni salat ba'dal maghribi sa'use salat maghrib fi lailatin min rajabi saking wengine wulan Rajab isrina ra'atin kelawan 20 rakaat yaqra'u fi kulli ra'atin fatihatul kitabi sak rakaat maca surat Fatihah wal ikhlas lan maca surat Ikhlas wassalam asra saliyatan dadi 10 salam. Pak, jenengan nek purun malih nek Ikhlas nglakoni salat sunah ing wulan Rajab jumlahe 20 rakaat koyok salat tarawih nggih Pak nggih, koyok salat tarawih tapi waktune ba'da maghrib, bar maghrib bebas dipokoke selama bulan Rajab niki terserah panjenengan wektale napa tersapoe cek wulan Rajab bar maghrib nglakoni salat sunah Rajab ping 20 rakaat ping 10 salam bar Fatihah maca surat Ikhlas. Mayar Pak nggih, ringan to nggih. Fadilah napa niku? Wa hafadallah, mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah. Gusti Allah bakal ngapura, Pak. Wa ahla baiti, lan ahli panjenengan lan keluargane panjenengan di ngapura dosane, wa iyalihin lan rakyate panjenengan mbok bilih panjenengan dados pejabat rakyate panjenengan di ngapura dosane saking murahe Gusti Allah ing wulan Rajab niki di ngapura saka apa maneh min balaid dunia wis di ngapura dislametke saking bilail dunya saking balain dunya wa adabil akhirati lan siksa ing akhirat. Penting mboten Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Lek jenengan kersa Pak niki kesempatan bulan Rajab bareng salat maghrib nglakoni salat sunah 20 rakaat bar Fatihah terus maca surat Ikhlas dadi 10 salam kados salat tarawih niku. Nek jenengan isawati saban Ikhlas jenengan sak keluargane panjenengan sak bawahane jenengan menawa jenengan dados pejabat misal dados kami tuwa sak rakyate panjenengan dados RT nyuwun sewu sak bawahane panjenengan dislameno karo Gusti Allah saka apa? Saka balak donya lan